Petruk nggih. Lah dalah Petruk ngaturake pusaka senjata cakra nggih sinuwun. Gong, delane calonku, Gong. Kula Plantawati wonten paring ade. Jumbo kan apa kang dadi pengendikaku sapa sing iso mbalekke senjata cakra kuwi ingkang tok ladeni ning kok bejamu. Lah kok dadi kowe mung entuk Panakawan kowe entuk batur. Kula pikantuk Petruk mboten napa-napa, kula tak nanting kalih Kang Mas Petruk. Sakarepmu kono. Wong wis dadi janjiku kok. Kang Mas Petruk, kawontenan kula namung kados mekaten. Ki ora Petruk kersa mboten. Mau muni ra gelem to, Truk, ndasmu kuwi. Gelem wae ora. Mau janji kon ngepek aku. Omong sapa ora diajeng. Kejaba mung sira wong ayu. Nah ingaten panjenengan dados mantunipun Kanjeng Rama Ndarawati. Menika sampun kula cawisaken patenggan. Patenggan lho. Patenggan iki peturon. Tak ceke terus. Gong wah ngreng-ngregeti tak antil kowe. Kuwi calon kamar manten. Ngaten monggo dipun titi priksa. Kula pikantuk mlebet sinuwun. Entuk wong iki calon bojomu ya wis kono. Kok Prabu? Nggih. Dereng ngantos kula nampi pangandhanipun Bapa Durna kanthi terwaca menika mboten paling kados sowanipun Panakawan. Monggo lah kok benten kalana adat ingkang sampun monggo lupiya ingkang sampun kelampahi ingkang sowan wonten Garing Ndarawati menika Petruk menapa dene Bagong. Nanging menika ingkang sowan pun Nalagaring. Nggih lah jagat Dewa Bathara. Bapa Durna, wonten dawuh nggih. Nalagaring sowan. Kuwatir raos sing manah kula menawi Nalagaring menika mangke modho dhateng menapa sedyanipun Bapak Panembahan Durna. Lengking saking menika dumunten Bapak Panembahan Durna andhos sekerembak kaliyan Prabu Ndarawati supados maringaken Murawati dhateng Lesmana Mandra Kumara. Yai Prabu wonten timbalan Nalagaring iki abdining para Pandhawa uga abdining Ndarawati. Timbalan napa wigatine dene sowan marang Projing Dwaraka. Koko Prabu katuran lenggah ingkang prayogi. Ya Kresna. Nalagaring sawise satata nggara ngadhep ning ngarsaning ingsun padha harja sak pratanira Nalagaring. Nonamit pasang Kalimantape tinebihna ing lodone Demawaing Tawang-tawang linepatna ing Tulaman. Wanter sabda pangandika Paduka Gusti kula ingkang sinuwuning Ndarawati nimbali dhateng ing abdipun Nalagaring kepareng kula ngaturaken sembah sumenging mabekti kunjuk ngersa Paduka Kanjeng Sinuwuning Ndarawati. Ingsun tampa pangestuning ingsun tampanana kula pundhika jimat paripih dayanana ing kasantosan. Nalagaring Pandhararja sapraptamu sinuwun mandura wilujeng den bekti kula kunjuk. Ya pangestuku tampanana kula pundhika jimat paripih dayanana ing kasantosan. Nalagaring Pandhararja sapraptamu. Wigatine apa kowe sowan? Ing atase kowe iki kowe iki ming batur, kowe Panakawan, kowe iki ming gedibal. Kowe iki mau ngisor. Ibare kowe iki wong kere. Lah kok wani munggah ning datur ya Projing Ndarawati wigatine apa? Nuwun sewu Panembahan. Nek mbageke nggih mbageke. Ning rasa dadak ngudal-udal status. Kula akoni nek kula niki wong kere, kula akoni nek kula niku wong ra duwe. Nek napa kraton niku ora entuk diunggahi wong kere kaya kula. Apa kraton niku ora entuk diunggahi kawula alit kaya kula niki? Kula tak takon. Lho. Nek pancen kula niku ora dianggep kawula Ndarawati, kula niku ora dianggep kula wangsa Ndarawati, kula ora munggaten Ndarawati ora apa-apa, ora masalah. Ning pangandika sampeyan nganti dirungokke kawula sak negara Ndarawati, terus kawula Ndarawati sing rumangsa kere-kere niku ora ngakoni Sira Prabu Ndarawati, Sira Prabu Ndarawati dadi ratu arep dakoni karo sapa? Hah? Kula tak takon. Sampeyan niku pendhita lho. Pendhita niku nek guneman sing apik aja sok natoni karo atine liyan. Nek iso niku ngepenake atine liyan. Oh iya ya wis ya wis ya wis. Kowe padha slamet Nalagaring, slamet ora peduli apa. Nalagaring aja kaya ngono.
Bapa Durna mbageke kelawan sira Nala Gareng Bacut Mangkel. Bacut Mangkel kok mbageke. Oh ya wis aku njaluk ngapura. Wis entek. Wis tak dum. Prayogan kon mulungguh ya Nala Gareng, penak ora penak kuwi urusan bokongku. Bapa Durna menika ngendika sepisan marahi atine Nala Gareng rusak kados mekaten. Oh iya ya wis Nala Gareng prayoga karo ora kuwi sakaremu. Nah, ngono penak. Dadak ngrekoso lingku. Mukara ngurake tembung racik basa. Nala Gareng padha raja sapraptamu. Apa apamu? Iki aku. Nggih cara sencapingen pangapunten. Ayo emosi niku sok ora terkontrol. Raja sapraptamu. Wilujeng nering sampika bekti kula kunjuk. Yo tak tampa prayogana. Niki sanget anggen kawula ndatosaken jimat. Nala Gareng padha raja sapraptamu. Ndara pati utawa wilujeng bekti kula kunjuk. Ya pangestu tambahan Nala Gareng. Niki sanget anggen dados jimat. Nala Gareng wonten dawuh. Kosik to. Sing nimbali kuwi aku. Ingsun Alendra Indrawati. Nggonmu duwe lara ati, nggonmu murka atimu siramen nganggo tirtaning kesabaran. Nek tak dangu aja nyengko, mengko ndak ora penak. Oke. Wis tak akan dawuh. Nala Gareng sabar. Niki pun sabar. Sawise satata nggonmu ngadhep nggih nggih. Ana wigati apa sowan Nala Gareng. Ah menika ngaten. Kula menika mun jatur sanes Prabu Ndarawati ngaturi wuninga. Lampahan ingkang dumados wonten ing Karang Tumaritis. Karang Tumaritis kuwi panggonane Petruk. Nggih. Adimu Petruk kena ngapa? Nala Gareng kok kowe malah nangis. Nek ngrasake Petruk kula niki rasane terus kaya arep urip dhewe. Lho. Petruk ya kene. Nala Gareng Petruk kena ngapa kok malah nangis ki ngopo kowe? Apa Petruk lara? Ponanten 3 sasi niki Petruk niku lara. Awake panas. Mangga angger kula dulang niku ora tau kalu. Wong ming segothok. Ning nek nganggo lawuh ya telap-telep. Niku lara napa kaya ngoten niku cobi. Napa mboten bingung ati kula. Wingenane Petruk niku malah ambegane wis kaya sentik-sentik nika. Kula terus sabar ya, Truk. Aja ninggal aku sik. Dek bengok nyawa Kang Gareng metu bon terus kula templeki bathok. Menyawane ora metu. Iso slamet tekan sepriki niki Petruk niku bloko kalih kula. Bloko piye? Petruk niku jane lara niku ngenteni nuwun sewu ana swijining Nalendra Reng omong kalih kula sing tau tate janji ning tekan seprene iki janjine ora dilakoni lan ora kelakon. Mongko nalika semana sing dijanjeni aku Petruk ngonten niku karo Brebes mili. Kula ya melu Brebes mili. Melu ngrasake lara, mboten melu ngrasake urip kula. Rekoso bakake. Iya. Lah terus Nalendra mau sing janji sapa Nala Gareng? Mengko yen pancen Nalendra mau ora iso nglakoni janji ingkang wis diucapake, aku yang bakal nutuh. Kula tak omong ning panjenengan ampun duka nggih. Pusaka Jamus kelima sada kowe bakal tak pek mantu tak wenehi anakku wedok. Ngenten iku Nalendrane. Nalendrane niku mboten tebih-tebih kok saking ngriki. Kula kenal apik. Kula kalih Nalendra niku ya meng eman. Ing atase Nalendra niku nuwun sewu lho. Titis Sang Hyang Bathara Wisnu. Ah kejaba nek titis Nanang ABC niku mboten apa-apa. Niki sing nitisi Wisnu lho. Wisnu niku dewaning kabagyan.
Ratu ketitisan Wisnu, menungsa ketitisan Sang Hyang Bathara Wisnu kok rembuke mencla-mencle kaya banyu tumumpang godhong sente. Niku tumrap mula iso tetel kabrahmanane, kanalendrane ora ana gunane. Janji ro kawula kok mencla-mencle niku Ratu napa cobi kula takon. Dewa Bathara ya jagat pangestu karo kowe lah ta. Banget pinter nggonmu nyemoni karo aku Nalagareng. Lah sing tok unekke mau kuwi aku isih kelingan yen aku tau tate janji kelawan Petruk kantong bolong. Nalika ana lakon pustaka Jamus Klima Sada ilang lan para Pandhawa mbangun Candhi Saptawarga duk nalika semana pancen aku tau tate janji karo Petruk yen kowe iso nemokke pustaka Jamus Klima Sada kowe bakal tak pek mantu, bakal tak dawuh karo putra-putriku. Aku tau muni ngono. Lah, syukur nek sampeyan kelingan. Kula ya ora wani kok nyebut jenenge. Ning wadene sampeyan iku piyayi sing pancen lante panggraitane, najan ora tak sebut asmane panjenengan krasa nek sing paring pangandika niku sampeyan. Mula saniki kula mriki niku nagih janji karo sampeyan dadi wakile Petruk. Pripun sampeyan? Len janjani karo Petruk nek arep ngeprek mantu. Pun mangpek mantu nek arep entek-entekan. Ah Petruk niku napa-napa didol. Tenan pertama niku nggih meng alun-alun. Gadekke separo. Membar niku terus mengke bangsal pengrawit. Terus gamelan. Niku alon-alon entek ning wasmana nek sampean ora nepati janji, ha Petruk mati, nek Petruk mati kula kelangan. Nalagareng jagat Dewa Bathara jagat pangestu karo ya. Yen pancen kaya mengkono gandeng putraku wis ndungkap dewasa. Aku bakal maringake atmajaku nanging iki ana perkara. Perkara napa? Bapak Penemban Durna Koko Prabu Baladewa rawuh mrene iki nglamar kelawan atmajaku Purantawati sing bakal tak paringke kelawan Petruk. Lho. Semender niki nglamar. Iya. Nglamar kelawan atmajaku Purantawati. Ajeng didhawuhke kalih Lesmana Mandra Kumara. Malah girong seniman kaya seniman iki nek kagete nganggo nada kok. Kalau aku nek kaget ngelawak ya ngono pripun ya ngono didhawuh karo Semana Mandra Kumara mangriyen sampeyan niku tresna karo anak putra panjenengan mboten lho aku tresna karo majaku nah sing jeneng wong tuwa tresna karo anake niku mesti wae kepengin anake niku mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda. Kepengin anake niku mukti, kepengin anake niku urip kepenak, kepengin anake niku ayem tentrem. Ning nek sampeyan maringke Ndara Purantawati niku kaliyan Ndara Lesmana, wah padha karo sampeyan niku njoroke anak sampeyan teng juranging kasangsaran, njoroke anak sampeyan teng neraka jahanam. Lho, sebabe lho piye ta? Awis genan nek Lesmana Mandra Kumara niku anak ratu ning rada kocluk. Anak ratu ning rada kentir. Sama napa tau ngerti ana anak ratu kok melu parkir teng pasar niku coba. Nek ora Lesmana ora kelakon. Ana anak ratu kok golek kodhok niku anak ratu pundi lho ta. Nek ora Lesmana ora kelakon. Lah niku napa sampeyan niku putra Nalendra Ndarawati didhawuh dening putra Nalendra Ngastina Ndara Lesmana Mandra Kumara barang wis kelakon rapi putra sampeyan mung ditinggal golek kodhok. Apa mung trima didolani teot teblung niku mang penggalih. Nek nek dipek Petruk, arep Petruk niku kere. Wah, rekoso. Lah yen ngono wis ora ana pilihane. Ha nggih, mula mboten wonten pilihane, putra sampeyan kula peke. Edan kowe. Napa nggih napa? Lho. Kok napa nggih napa? Lah malah topek iki mboten kula mboten kepengin malik tinggal. Tetep ajeng kula rabi kalih Petruk kantong bolong adik kula. Mergo nek Petruk ora rabi karo Ndara Purantawati, Petruk mesti bakal tekaning pati. Petruk wis sumpah kok. Nek aku ora kelakon rabi karo putra Ndarawati reng, aku trima mati titip anak bojoku. Lho, napa ora kesebit-sebit ati kula nek dipamiti kaya ngoten niku?
Mula sampean ora usah ndadawi geringa-ringa, aja wedi nek sing diutus rene iki bekan durung karo Kadang Sepuh Mandura, ora usah wedi. Sing baku goleke kamukten anak niku aja wedi karo sapa-sapa. Nek ana murkane piyai loro niku ambok. Arep balung karo kulit ngenten iki nek ming mungsuh Begawan Durna nata Mandura wae. Wah, niku sing ajeng kula lakon. Lho, kowe wani? Lho, mboten. Ah kok lambemu mangap-mangap? Apa lambe kon megar mingkup? Lambe iki ya mangap-mangap. Apa lambe kok ming cucuk-mecucuk tok? Pun mang paringke kula nek wonten apa-apa kula tanggung jawab. Yai Kresna, aja kaya ngono. Manus maning jajaran sekertaning bawana iblis larat. Wah, bareng aku maju ning ngarep Nyai Prabu Ndorowati lah kok kowe ora ndodok malah ngadeg. Kula pun ngerti kok nek sampean ajeng nesu. Nek nesu sampean nesu kok kula ndodok niku dianggep garing ora wani. Lho, yen ngono kowe wani karo aku. Sing tak wedeni apamu? Rasa kokean bebangal. Mboten kokean gunem tanpa guna. Kula mbelani Petruk sampean mbelani Ndara Lesmana Mandra Kumara. Mesine ngono. Nek upama kula tetep ngrebut Purantawati, kula peksa boyong teng Karang Tumaritis. Aku ora nrimake. Anggur boyong Petruk tekaning pati ning Lesmana Mandra Kumara kelakon dhawuh karo Purantawati. Semono uga kula. Anggur boyo Lesmana niku edian nganti ra kathokan. Ning tetep Purantawati dawuh Petruk kantha bolong. Kowe ngalah kowe iki mung batur. Mangke riyen to. Bisa dikandani ora? Kula niku nek kon bengok ya iso. Apa sing iso bengok mung kowe to? Semangkean ora. Saman ngelingi mboten? Petruk niku tau labuh napa karo sampean? Hah? Petruk niku tau labuh napa karo sampean? Nalika sampean urip teng Widara Kandang dadi anak Gemang, sampean ngluku teng sawah, sampean turu Tegal, sampean garap sawah, awake gupak ledut, sapa sing ngomong? Petruk. Nalika sampean ajeng dipateni Kangsa Dewa, Petruk melu ndelikke sampean, Petruk melu nyimpen sampean aja nganti dipateni karo Kangsa. Nalika sampean dadi ratu teng negara Mandura, kampanye Petruk sing dadi tim sukses. Iso mbebujuk wong kono-kono nyoblos sampean. Ning saniki sampean kok ora duwe piwales karo Petruk kantha bala, malah Petruk sing arep mati mangkendikake Petruk ben mati. Ning Les Purantawati dawuh karo Lesmana. Manusia macam apa kamu? Tega bentul. Buku karepe dhewe. Saniki kersane ajeng pripun? Purantawati bakal tak boyong marang negara Ngastina. Kula ya ajeng boyong Purantawati wonten Karang Tumaritis. Saiki ngene wae, pripun? Tak gawe sayembara perang. Oke. Lho, wani karo aku. Lah wis wani ngadeg kaya ngene kok dikira wedi. Oh. Gareng iki ora ono sing tak wedeni. Ha, apa sing kendel ki mung Bagong tok. Anak Semar kendel kabeh, boe. Bung kok boe, ning bung. Anak Semar kendel kabeh. Petruk ya kendel, aku ya kendel, Bagong ya kendel, tantang ratu aja sampeyan ora bakal mundur. Wah, keparat. Ora mikir arepe nonton Mandura Prabu Nandya. Gelandang negara. Mangke riyen kula tak mlayu sik sikile pincange. Atau nek kena tenan ora medhan Jawi kula turuti bakal sampeyan. Manus wae tekan putar. Aja mlayu karo karek. Kerewikan dadi grojokan, keguyon dadi tangisan. Sebabe iya aku sowan negara Ndorowati padu karo Prabu Baladewa. Terus aku ditantang Prabu Baladewa. Nala gareng ora metu Jawa gelandang nenggala medal Jawi. Sipatku kowe ngerti to? Watakku. Aku ki ora tau wedi karo sapa-sapa, waton landesane bener. Sip. Terus ayo Prabu Baladewa ditandangi wong loro. Gandeng aku wedi tandangana dhewe. Kok tandangan dhewe ta iki? Kowe iki ndene iki ngancani aku. Wis ngerti, ning aku bloko suta nek karo Prabu Baladewa aku takut. Aku wedi.
Mula tandangana dhewe. Nek tak tandangi dhewe musuh Kurawa aku modar ora perkara kalah digdaya ning napas. Aku iki wis tuwa. Kowe iki tak jokke, wong-wong enem iki kowe supaya ngeweng karo wong tuwa. Nek aku wani, aku wedi. Ah terus kowe melu mrene iki gunane apa? Aku ora mung janji mung ngancani. Ngancani ora gelut. Ha kono dinikmati kono. Kurawa ditandangi. Wah, wis keparat ngarepe dhewe. Oke, nek pancen kowe ora gelem tumandang karya, kowe ikhlas karo patine kakangmu, ora apa-apa. Nek ana Kurawa tekane tak tandangane. Ning nek aku mati, kowe aja rumangsa kelingan, aja nangisi kuwandaku kok. Karto sandal wis teko. Karto marmo, karto sandal. Nolo garing, nggih. Ora lungguh ngisor. Ngisor reget e. Tengadeg mawon. Nek kowe ngadeg padha karo pancen bener ngendikaning Koko Prabu Baladewa, yen kowe iki mbarengi rembug karo wong Astina. Mbarengi rembug perkara napa? Kowe ngayunake Purontowati tok dawuh karo Petruk Kantha Bolong. Dasar kepara nyata lah Petruk lara kok. Monggo Petruk tak tari truk kowe isone mari ngopo? Jawab karo Purontowati. Dimane Petruk mati, kula kelangan adi, ya kula sing budal teng Darawati nglamar Purontowati. Kowe ngerti ora? Ora. Lho. Ngerti. Ora ngerti kok dikon ngerti. Kowe ngerti ora? Yen to wong Ngastina tekan Darawati mung bakal nglamar Purontowati. Tegese kowe mbarengi rembug Purontowati. Ah terus kowe bali. Bali yo. Nek kula gelem bali, penak awakmu. Ora gelem bali, lara apa sing tok jaluk. Kurawa gelar papan saguh mateni karo kowe. Oke. Yo ora mulai yo. Cerewet iki apa ta menawa ta? Ganggu karo aku jenenge. Iki wis wani kok aja diweden-wedeni. Kurawa akeh tenan. Kae lho, matno mburine Kartomarma kae. Barisan kaya ngono kae. Oh, wong upacaran ding. Tok kira Kurawa niku piye lagi tok Kartomarma tok. Nolo garing wonten dawuh baliya mboten ajeng wangsul. Bali kula bareng karo Purontowati. Nek kira-kira kula ora entuk Purontowati ora entuk kula boyong, aja kok kula ngamuk karo Kurawa. Ndarawati kula ngamuk. Ateges Ratu Ndarawati niku ora menepati janji sing wis tau kawiyos sing wis tau dingendikake. Yen ngono kowe wani karo aku sing tak wedeni apamu? Ora minggat saka arep aku. Dibantane Kartomarma ora jengkelang ku andamu aku meguru karo kowe. Lho, kula nderek mawon, Gus. Durung nganti tulung ke bething paningalah kok dadi kowe mundur Kartomarma. Iya nyuwun manggaken kok ora Bu. Piye? Nalika kula badhe mengsah Nala Garing, dumadakan boten kanthi kanyono-nyono. Kula nuwun mapunten, Setyaki ngajar kalian kula. Lho, Setyaki piye karepe? Iki perkarane wong Karangkan Dempel karo wong Astina. Lah kok dadi adikku garban melu-melu. Setyaki, aja melu-melu. Yen melu-melu tandangan otomatis Prabu Baladewa.
Sedyaki, kok ora buka singgian mekaten. Lah kok dadi kowe melu-melu kowe ngelangi gareng karepmu piye? Mboten badhe kula ngrencangi nolo gareng. Menawi Kurawa mboten ngrisak kahanan negari Ndrawati. Kurawa tak dawuh supaya nyekel nolo gareng. Nuwun pamunten. Nolo gareng menika abdi negari Ndrawati, abdi negari Namarta. Sekedhik kathah kula tau dipun mong dening nolo gareng mila kula keputangan budi. Menawi wonten tiyang badhe kula sora kaliyan nolo gareng kula mboten narimaken. Lho, tegese kowe wani karo kadangmu nata mantra Prabu Baladewa. Merga Kurawa ki sing dawuh aku. Kula mboten badhe wantun dengan Paduka Kanjeng Prabu. Yen gelem wani karo aku mundur. Kowe mundur. Dasuti mundur. Kula mboten badhe mundur. Menawi Kurawa tasih wonten mapan wonten mriki, wela dalah. Kowe wani karo nata mantra Prabu Baladewa. Setyaki, yen panjenengan karo wani karo aku, belani karo nolo gareng karo Petruk. Ayo, ungano dadamu. Ayo mapunten ora. Wah, keparat pancen mesti ajangi jembar. Kowe wani karo kadhawu nata mantra Prabu Baladewa. Ayo minggat ora? Kula mboten badhe mundur. Wah, aku tegal karo kowe. Kula mentolo badhe. Ayo pancen kewani karo aku. Yen pancen kewani karo Rata Mantra Prabu Baladewa kake. Kowe aja meneng wae tak jotosi. Kowe aja meneng wae. Waresen Baladewa. Waresen Nata Mantra Prabu Baladewa. Aku ora bakal wedi karo kowe. Tarsan membantu yang lemah. Kok Prabu Mandura tok anteng kok nganti semambut. Aku gembol kijing. Dadi tak tibani ya antep tenan. Saman mundur. Mang mundur, Ndara. Yo. Ben arep nesu-nesu arep muring-muring. Men muring-muring karo aku. Tangi yo legane atiku. Ora sebobot. Ora apa jenenge? Apa ya kayak kata-katanya kayak ya? Seduma baca senyari bumi. Wes ben ngawur wae. Ora sepira bobotmu. Gugu karepe dhewe mungsa karo aku. Wah. Ayo tangi yo. Tangi wis jane gak mangkat sekolah. Kandan-kandanane ngayal. Aduh nggih. Anak Prabu Mandura teka Paduka Katriwandan wonten menapa nggar iblis larat ngguku karepe dhewe sapa ngantem aku tanpa tayo. Lho iki neng Bagong barang ana wayang ora ana Bagong. Jelas ana. Lah kok dadi kowe ngelang karo Nala Gareng? Kowe ngelang karo Setyaki? Nala Gareng kakangku, Petruk kakangku, Setyaki bosku. Nek juragaku ardi pilala karo wong kaya sampean kula ora trima. Lho piye? Lho kowe wani karo aku, wani wae sangune kandel ora wani. Wani tenan karo Baladewa sing tak wedeni apa? Kelakon kendaran dening wae. Apa ya aku ya? Apa ya? Rampung nyawamu, ora mampung ora dipijekke. Wah, aku nek musuh Bagong omongane sak pinake dhewe. Ya men jenenge wae Bagong kok ora mongkon tata krama. Pecah siramu, jebol dadamu. Lho. Moncrot mulamu. Mencelat matamu, matamu kuwi. Ratu dureke matamu, ben saya serem, mati dening
Bagong sabar iso. Sabar apa? Dikira aku wedi wae. Yai Kresna culna, tak ajare Bagong. Yai Kresna dengkul matos. Culna ajare Baladewa wae la dalah wae. Wae wis Bagong sabar Bagong. Ora sabar. Wis aku sabar. Sabar ora iso sabar. Kon sabare kok ngeyel. Sampeyan to? Iya no. Tak kira nek gareng e. Gareng kok kaya ngene. Anggepe kok diapure kaya ngene kok. Oh sasae sampune dhewe wani karo Baladewa. Aku diwarahi kok. Nek ora juara ora bakal wani karo kowe. Blet lanat. Wis to. Bagong iki sabar iso ora kowe? Iso. Ngece. Ayo nggo mburi kene. Iya. Rupa wani, jembar wani. Alah cerewet, Reng. Bareng wis leren lagi maju. Aman ketok gleleng kok ya. Kok Prabu? Nggih. Kula suwun kanthi sanget Kok Prabu sumene. Mergi wonten pangandikan utawi atur saking anak kula Purantawati. Lho, atur piye? Kok Prabu pirsa mboten? Menawi kana negari Ndrawati menika nembe peteng. Sebabe koncatan senjata cakra ingkang murca tanpa taliwara. Senjata cakra murca inggih. Lho. Lah terus kula gadhahi patembaya. Menawi temanten kakung menika saged ngaturaken senjata cakra, munduraken senjata cakra pusaka Ndrawati. Kula dhawuhaken kangen Purantawati kok Prabu. Kuwi tenan janji. Inggih, njaluk pamit. Nono gareng dalem. Kowe kandha Petruk nggih. Kon goleki senjata cakra. Nek Petruk saged pinanggih senjata cakra, tak rabekke. Nek Petruk mboten pinanggih senjata cakra, ya wis ben mati ya wis ben. Piye, Gong? Mulai omong karo Petruk. Kon goleki senjata cakra. Apa? Senjata cakra. Cakra. Aja dilatih cupet kok. Nek malah dawa ya semen. Ya semen dawa ya men ora. Wah, waduh kemruputan bakmine Ren. Ya wis ben ora apa-apa ya. Men do penak le do mangan. Jam 1 padang. Wah, wis. Tekor iki. Tekor dengkulmu amoh ora. Iki jam pira rumangsamu? Jam pira ta iki? Oh, lagi jam 11 kok. Oh. Aku mau akon ngetokke jam 1 kok kemruputan iki. Ndak selanyep. Piye tukune ye? Wis ben pokoke sisan le melet-melet awake dhewe. Dengkulmu mlacat ora. Wis gedo bali malah ngrembug bakmi. Oh nggih. Nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nyuwun pamit sinuwun sing ati-ati no Bagong nolo garing niki. Kok dinengke kaya dineyang. Omong terus. Bapak ling ngenteni nang kono nganti kami sosolen. Kami sosolen iki apa, Reng? Ambo. Malah medar pengendikan. Anggepe kaya wis wong pinter, anggepe kaya wis wong resik, medar pengendikan. Hah? Kowe sumber. Sing dadi Semar Katno kowe, Embu. Kok dompo? Wis ora apa-apa. Ngono kuwi. Mula dadi wong ki rasa dadak sok. Ah saiki kanan kaya ngene piye? Yo. Wong sing duwe derajat pangkat, wong sing duwe dhuwit akeh dadi kecil. Ah iya. Dadi cilik. Ah iya. Ora dhewe wajib ngene iki digoleki hikmahe. Iya.
masing-masing penabuh kuwi dalam keadaan corona iki ana sesuatu yang baik, yang bagus, yang diterima ketika kita tidak bisa mendekati keluarga. Ning kanan kawan iki iso cedhak karo keluarga. Weh, lah kene kowe nang kene kok bojomu nang wetan. Heeh. Nek ya sak rene. Oh, iya. Paling ora ya 2-3 dina pisan rene. Ane rene ya ora piye-piye wong aku didolani wong akeh. Kepiye iki lek nilapke? Kepeksane ya aku tetep topo broto. Ha iya. Aku ngeyel kok iki kon meneng isih ngeyel. Arep pirang jam liga-liga. Kowe kandhane kena ora? Wanggere tak hitungi 3 kedheping netra ora tekan kono tutuk ndasmu. Kowe senengane mancing-mancing aku omong. Mare aku ditutuki bapak. Nek kowe ora mancing omong, aku wis tekan kono. Tak hitungi 3 kedheping paning ora tekan kono. Samplo ora. Jane sing marahi omong iki udah aku ning kowe. Wis ngene ngandani ngene. Ora 3 kedheping netra ora tekan kono. Nek Pak, tengok kene, Pak. Ayo terus urut-urutan. Jane sing marahi iki ya kowe. Ha iki bapak Egong. Ora apa-apa, bres ngono wae. Oh, bapak ora apa-apa. Ya Seboyo. Ayo. Mau gending apa? Gati padha sih. Terus aku wis omong to. Aku nek dislatak kemah. Lara dijimu. Dijimu ki kulino olahraga. Lara nenget. Jane yaning talaka kadi langit. Petruk kabari lara kok wis waras. Nggih, Pak. Kula sing minangka dados lidah sinambung ature Petruk dhateng Bapak. Niki Petruk kula wakili. Munjuk atur sanipun Bapak. Ngopo? Petruk niku lara ora kok perkara penyakit. Pun di rapid test. Kali di swear. Apa ren swear? Swab. Menika ya tidak tereaksi. COVID-19. Heeh. Ning jebul Petruk niku duwe panyununan. Petruk niku kelingan jaman lelakon ndara-ndara Pandhawa bangun Saptawarga biyen pustaka Jamus Lima Sada ilang. Terus Sinuwun Ndarawati njanjeni karo Petruk, nek kowe iso nemokake pustaka Jamus Lima Sada, sesuk kowe bakal tak paringi putraku, kowe tak pek mantu. Lah, Petruk niku terus lara. Dalam arti Petruk niku demo masak. Demo lara, terus kula diutus karo Petruk kan wonten negara Ndarawati. Sinuwun Ndarawati paring dawuh, "Tarabekke karo anakku ning waton iso madhangke Ndarawati." Lah apa Ndarawati oglangan? Mboten. Wah, suduk nganggo linggis sisan. Ora kok oglangan, Ndarawati peteng niku mergo Ndarawati nedengke calan pusaka. Wah, pusaka apa? Senjata Cakra. Petruk iso rabi karo Prantawati nek iso ngaturke senjata Cakra. Mekaten atur kula, Pak. Saya tak takon. Urip alam padang kuwi diwerangake ngukur karo derajate, ngilu karo githoke. Tembung ngukur karo derajate kuwi eling derajatmu kuwi apa? Kowe kuwi minangka apa? Ngilu karo githoke kuwi kahananmu kuwi kepiye?
Ning jeneng wong duwe penggayuh kuwi diukur karo kekuatan. Aja ana tetembungan kakean gluduk kurang udan. Aja ana tetembungan gegeden penggayuh ning ora duweni apa-apa lan ora duweni kekuatan sing piye-piye. Bapakmu ora apa-apa ning niatmu sing kaya ngono kuwi sing marahi aku kuwi sesuk melu isin. Ya to nek kelakon, nek ora padha karo kowe ngurek-orek raine wong tuwa ingkang ora bakal ilang selawase urip. Kabeh petungen Petro, kabeh petungen pun dadi niat kula kok Pak. Nek ora kelakon penjanganipun Petro luwung boyo tekaning pati. Nek ora kelakon apa karepane Petro luwung boyo tekaning pati. Lah nek ngono kowe ora manut karo bapakmu. Nek le manut ya manut ning gegayuhan Petro niku ming kula kepengin Prabu Ndrawati niku sampun ngantos tetel Kang Alindrane merga nyulayani rembuke dhewe. Mula ingin saya menika nek bapak ora sarujuk niki ajeng kula budidaya dhewe niki ajeng kula goleki carane kanthi cara kula dhewe ora arep nyuwun pangestune bapak ora arep nyuwun pambiyantune bapak nek pangestu kula suwun nyuwun pangapunten lepat lek kula matur ning ora nyuwun pambiyantune bapak ajeng kula golek-goleki dhewe taunana windanana ora bakal bali nek kula ora ketemu karo senjata cakra. Jenon ora. Pancen wis mendem kok. Domongi bapak kok ora gelem. Marah-marah ya garang ya wis nanggre omong ki coblok aku ora seneng acarane ngono kuwi. Mbok ya iki wis adegan mau. Kok isih digunakake saiki lho cah edan ora. Ben budidaya dhewe. Nek ketrima uripe Petruk rak ya kelakon. Nek ora ketrima uripe anakku ya ora kelakon men isin wirang disandang dhewe. Terus ya sebo ning Praja Ngamarta to Le. Oh nggih, monggo Pak kula dherekaken. Ayo, monggo aku nek upama iso dadi mantune Sri Ndrawati, wah gleleng kurame umum. Gane sandangan. Uripku mesti ning Ndrawati. Nen anu aku munjuk atur Sri Prabu Ndrawati Rama Mara Sepuh wah kula nyuwun artanipun 3 miliar. Anakku lanang Petruk kantong bolong anakku mantunya tampanana yes kanggo tuku bedil ngene Mbak Bagong Mbak Diase tuwor gareng lagi mlaku-mlaku tembak sikile tuwor Semar tembak tuwor ben cang gleleng mantu ratu pelekke bojone ayu sapa nglirik bojoku tembak matane tuwor bojo ayu ora entuk diri sapa-sapa penak nek lakon ya urung kelakon aku wis gagasanku wis werna-werna kok neng dewa iki mesti adil. Dewa iki mesti adil. Dewa iki ora kok perkara gedhe tur dawa ning dewa kayangan iki mesti adil. Wis Petrus sedhe ngene iki mesti dewa iki mesti presa kok. Engko terus medun Sang Hyang Betrata. Wah, perkencong Warudaya. Adik guru, not ini apa namanya? Ini cucu mi. Aku nek karo dewa jan sayang tenan. Sayang. Ayo apa-apa sing nuruti dewa. Nek ora tekan kene, munggah ning kayangan tenan. Nek rasa munggah ning kayangan, aku tekan ning kene sedewe dewa mesti teko. Yakin to? Kendak tenan ora. Kencang Warudaya Pak Pong bubolong kali cedri rawa sing gawe ya lut maidut yu mairo Petra aja sembrana iki ciri khas dewa kok lut maidut dengkulmu melancat lho bekti kula bulun ya Allah napa
Kenapa kita sedih? Ah meskipun kula menawa ngertos batos kula panjenengan niku dewa mesti iso maca ati kula. Kula kena napa lan kula duwe penjangka napa niku panjenengan mesti prisa. Ya. Kita kepengin nanjih karo Nata Ndarawati nggone wis tau tate prasapa janji bakal mundhut putra mantu lawan kita. Leres. Lah niki kula nyuwun pambyantunipun para Jawata. Petruk wonten dawuh. Ulun gawa pusaka. Arane Pari Sawuli. Iki gawanen ya Petruk? Nggih. Nek wis tak gawa, kita nyaketana negara Ngamarta. Ning aja caket-caket karo bapakmu kok ndak didukani meneh. Oh nggih. Mengko yen bapakmu njaluk tulung karo jeneng kita, tulungono. Iki dari sarana kita bakal ketemu kalian kang kita upadi lan kelakon panjaga kita Petruk. Bumi goncang ganjing langit kelap-kelapaton. Lir kincanging risang mawes gandrung. Iki niki gelombang cinta napa Parisawu? Gelombang cinta dengkulmu mlocot ki ora. Iki pusaka kadewatan. Arane Parisawuli. Oh nggih. Wenehno nang anu apa jenenge kucir kita. Oh nggih. Mengko yen digunakake gunakno. Inggih. Iki iso kena kanggo pusaka, iso kena kanggo ya kuwi tetuan sing migunani. Oh nggih. Wis ngono ya Petruk? Nggih. Ulun kondur makayangan. Nggih. Sembah kula ingkang ndherekaken Jengkar Paduka Pulun. Ya, ulun tak bali ning kayangan wis ganti paripurna nggon ulun nuntun ing Sambang Jagat Gatiwati. Ulun bali marang kayangan Suralaya, sembah kula ingkang ndherekaken Jengkar Paduka. Ya, ora Petruk. Baru kakangku opo? Arjuna ulunan paring adhawuh Kaka Prabu. Tembang rawat-rawat binekta mbok bakul sinambi wara pawarta binandunging Karna. Lamun negara Indrawati persasat banjir udanawala banjir mangsi. Krana akehing para nalindra Narpati ingkang padha ngayunake kelawan putra Indrawati Dewi Purantawati. Yayi apa ora prayoganipun Kakang lawan Siadi budal marang Projeng Dwaraka mbok menawa ana bab mubal babaling perkara sartana ingkang maraja saka Sela-selaning Garu satemah akarya geger Projeng Dwarawati Siadi lan pun Kakang wis ora kainan. Lah nek cara kula mathuk Ndara lah niki mengke ora Pandhawa ora ketok mongko Ndrawati kalih Ngamarta menika kalih-kalih ngatunggal. Mboten saged dipun pisahaken. Nek Pandhawa mboten ketingal teng Ndrawati ndak dikira sampeyan kalih Sinuwun Ndrawati niku mboten lahir batin. Prayogane pancen kudu bidal mriku Ndara. Nuwun. Para munjatur sawulepan nyuwun pangapunten. Menika ngaten ben suluk sik. Mau kesuwen saiki kesusu-susu. Ono kawan Bagong ana apa? Sawulepan diagung pangasami. Nek wonten lemah atur kula nyuwun samudra pangasami. Mboten kanthi kanana nalika kula teteki. Anjagi negari tapel wates temon Kulon Progo. Mboten kanthi kanyana-nyana wonten barisan ingkang gendera rerontek umbul-umbul kewiten ngandhane mancapa. Andadosaken suwingkang Balakaswa. Marbaba bangsa minat. Kena syarat ing sira megran mendung. Bareng ingkang sejumeneng nggih andadosaken gegereng para apsara-apsari. Widodara-widodari sami ngungsi ngersane Kapolsek. Ya nyawe kaya Samidi Ratu Kembar
Kembar kemaningan. Angan si jatuh sih bang. Apa sih ya weh? Ya. Semar. Nun. Bagong kuwi ngopo? Nonton niku omong karo turu. Bocahe wis ngantuk. Lucu ya Janaka. Kula sampun asring sumerep. Dados sampun boten kaget lan boten lucu malih. Ning aku lagi weruh pisan iki. Semar mbok gugan. Woi. Semari pantat tok didulek. Get-geti. Neng apa ndang matur? Wonten Ratu Kembar ngamuk sing digoleki para Pandhawa kula sumanggaken Werkudara Janaka aja kaya bocah. Sur lakune ngangin gugur anggrane ngarga kura gurnita kagiri-giri. Wah. Soy, Werkudara. Kowe sapa? Narendra mburi saka negara Pura Kencana. Prabu Jaya Lengkara. Wah, lali kowe. Ayo ketemu para Pandhawa wigatine njaluk Selasa Wiswana kawan kanggo tumbal negaraku. Syukur kesusu kesandung. Hei Janaka tandingana. Satriya klemak-klemek kakangmu wae ora. Monggo kuwi ya mungsuh aku. Ayo, aku tandingana. Kok saged kalah? Kalah kok joget. Ratu loro padha kabeh. Tetep piadoke padha. Rupane padha, sing siji tajar, sing siji nyokot.
Bayar ora? Bayar anu ora, anu. Wah. Tak pancing kowe. Kulino. Edan ora. Golek jago. Ana pamen ana. Apa-apa? Golek jago menungso, nggo nandingi menungso kae. Wah, Petro malah nang kene nggih. Mang lenggari enten. Napa kok gedabikan? Jeboke hak sudet. Petre? Heeh. Aja gawe isinku lho rasa omong apa-apa, Pak. Bapak tekan kene ngopo aku tak takon? Ngamarta eneng Kraman. Lho. Maman ning Ngamarta. Wis ya truk lendagel sok tanggal 21 menaya. Wis bengi iki. Men sakarepku kok. Ben arep oleh do guyu wis atos kae wis nang kene. Guyune guyu tuwa. Dadi penabuhi kene ning bar kuwi terus lucu. Kowe arep mungsuh Kraman Ngamarta. Ha. Nek mati piye? Mati open dong. Wong urip sing dinteni apa? Mati mengko kabeh wong ngenteni mati ya mung ngantri. Mongsone dhewe-dhewe, wancine dhewe-dhewe. Nah aku mungsuh ratu loro iki engko mati ya wis, penjangkaku ya wis ora kelakon, tegese aku wis mati. Ning kejaba aku duwe penjangka, Pak. Gandeng Amarta kuwi ya bumi utah getihku. Aku suwita ning Amarta, ora aku wajib mbelani Amarta. Daramu kowe kalah kok. Giri lusi jalmotan kena kinira. Nah, weh dirungokke, Pak. Mula ora sok ngembe karo anake. Ana tetembungan sikat gigi. Ta Pak, rung disikat gigi cangkeme ditonyo ta Pak. Nek pancen kowe wani menyang muga-muga dadi jalananku nggonku iso kelakon penjangkaku ya Pak. Penjangkamu aja diomoke ndak ndoro-werku ndoroku nek ngerti preso wae aku melu isin nek ora kelakon. Terus di penjangka apa? Kula isin, rasa isin. Wis tuwa kok isin. Keseran ya, Pak? Keseran bapakku lara iki. Pusaka loro wong ngene arep lakon penjangkane dadi mantune ratu bojone ayu iki apa Pak? Senjata cakra iki dadi syarat nggonku labi. Wah Petruk ratune nendi
ratune dikasut. Wah. Cina. Petro ya omongane ratu dikasut. Jlamrung wonten dawuh pusaka wis bali. Petruk pusaka jamus klima sada tak jaluk nggih mangasta. Mengko tak aturke Koko Prabu Puntadewa nggih pun derek. Lah kuwi terus piye? Lho nggo syarat lek rabi apa? Waduh Petruk nglereng tenan. Wah bojone ayu. Jaluk dasmu. Bojo ayu kok njaluk ora. Padake panganan wae. Sikut padha ora. Lah wis sugih bojone ayu. Ayo wong ketrima kok, Gong. Petruk ayu tak tutke menyang Ndarawati aturna senjata cakra yen Koko Prabu ora. Muga pangandikane mengko aku sing bakal munjo atur Petruk. Nggih, matur nuwun. Sampeyan rono ora, Pak? Rono. Rono. Ah, bareng aku wis kelakon rabi, aku dadi mantune ratu terus kowe melu rono. Ora nyilih dit lho. Aku calon sugih. Aku Siliono sikik saiki. Lho wong dadi kok Siliono sikik. Aku ngempek kamukten ya, Tru. Ya, mau tindakari kok kabeh mau monggo. Petruk nggih. Lah dalah Petruk ngaturake pusaka senjata cakra nggih sinuwun. Gong, delane calonku, Gong. Para Prantawati wonten paring adya. Jumbo kenapa kang dadi pengendikaku sapa sing iso mbalekke senjata cakra kuwi ingkang tok ladeni ning kok bejamu. Lah kok dadi kowe mengentuk Panakawan kowe entuk batur. Nuwun sewu. Nadyan namung pikantuk batur ning nek tresnane lahir batin luwung boyo ngladeni wong ora duwe tinimbang ngladeni wong sugih ning ming natoni karo ati. Krungu ta Petruk? Krungu. Kula pikantuk Petruk mboten napa-napa, kula tak nanting kalih Kang Mas Petruk. Sakarepmu kono. Wong wis dadi janjiku kok. Kang Mas Petruk. Hei. Iya. Kok iya dengkulmu kuwi ki putra ratu iya. Ah bingung ya kula niki. Kula matur pripun? Wong saro calon bojone ya wis ora usah basa. Piye, Dik? Kawontenan kula namung kados mekaten. Ki ora Petruk kersa mboten. Mau muni ra gelem lho, Truk, ndasmu kuwi. Gelem wae ora. Mau janji kon ngepek aku. Omong sapa ora diajeng. Lumayan bumi kuruping langit, ora ana wanita ingkang kawasa ngrubuhake bebeteng kekereanku. Kejaba mung sira wong ayu. Nah ingaten panjenengan dados mantunipun Kanjeng Rama Ndarawati. Menika sampun kula cawisaken patenggan. Patenggane lho.
Patenggan ki peturon. Tak ceke terus. Gong wah ngreng-ngregeti tak antil kowe. Kuwi calon kamar manten. Hanimun kuwi calon nggonku bulan madu. Wah, jian kasure. Mentul-mentul yang ini. Iki obah pisan obah sak teruse ya, Tru. Ndul. Ngerti-ngerti rampung. Rampung tetep obah. Wah, gawe mejane akeh buah-buahan gong ora dipethik lho. Kuwi nggon aku lho, kowe engko sisaku. Engko mamaku udah rapel, aku nyokot sih nek kira-kira enak tak keke kowe ngono kuwi. Aku padake tong sampah wae. Ngaten monggo dipun titi periksa. Kula pingatuk mlebet jinuwun, entuk wong iki calon bojomu ya wis kono. Leh mlaku ora adoh-adoh. Ngono adoh nek direbut wong piye kowe?